Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini meskipun dalam keadaan mendung dan sering hujan, kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis yang mulia ini. Yang mudah-mudahan dengan bermajlis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita pembahasan sudah selesai, yakni masalah tentang nafkah terhadap keluarga. Nafkah terhadap keluarga sudah selesai. Bahkan kita kemarin menyinggung orang yang bersemangat bekerja karena dengan niatan akhirat, karena dengan niatan kebaikan, yakni apa? Agar dia tidak meminta-minta. Jadi al yadul ulya khairum minal yadi sufla. Jadi tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah, sehingga ketika ada orang yang giat bekerja, membuat usaha di sana sini, misalkan giat bekerja, sedangkan kita tidak tahu maksud hatinya, maka jangan sampai kita bersuudzon bahwa dia itu cinta dunia. Jangan kita bersuudzon bahwa dia itu cara wong Jawa ngarani kedonyan. Wong kedonyan mergawe wae kan ngoten nggih. Itu gak boleh kita suudzon. Dengan kita suudzon itu justru membuat kita itu mempunyai penyakit hati. Penyakit hati. Yang pertama, kita bisa menjadi sombong, yakni meremehkan orang yang bekerja. Wong kok mergawe wae gak gelem ning masjid misalnya, padahal sampean ning masjid. Padahal ki gak ngerti wongku ning masjid, padahal gak ngerti. Sing penting romu kerja keras ketoke. Wis mbok arani kedonyan nggih. Sehingga sampean masuk kategori sombong, yakni meremehkan orang lain. Padahal wong mergawe kumang mungkin dia tujuan agar dia itu tidak meminta-minta, itu juga baik. Atau dia bekerja untuk agar supaya dia memberi, dia mental memberi. Aku pokoknya bekerja yang penting aku bisa memberi, aku tidak bermentalkan diberi, misalkan seperti itu nggih. Kita kan nggak tahu, sehingga sampean nanti ketika suudzon terhadap orang yang kerja keras menjadi sombong, menjadi sombong, dan juga bisa menjadi apa? Ujub, bangga diri, merasa sampean ini sering nang masjid, merasa sampean ini sering wiridan, wong kae gak tahu wiridan mergawe terus, jadi ujub, mulane bahaya penyakit hati iku. Ujub, iso neh apa neh? Di antaranya kinane kae, sombong, ujub, napa? Riya juga bisa karena dia nanti merasa dia lebih beramal, ingin dilihat orang dengan dia mengomentari orang yang bekerja keras dianggap kedonyan. Wong kalau kedonyan berarti dia menunjukkan bahwa dia gak kedonyan. Gitu. Dan bisa jadi nanti ketika orang tadi bekerja dan sukses sampean malah ngiri. Kan ngono. Bisa jadi sampean malah ngiri. Sampean ternyata uripe sik kangelan, wong kuwi sing kerja keras ternyata uripe penak. Dalam segi urusan dunia misalnya, sampean bisa jadi ngiri. Banyak sekali akibat dari buruk sangka kita terhadap orang lain, itu menjadikan kita berpenyakit hati. Mulane
Sing penting itu kita itu ngurusi hati kita. Ketika kita semangat kerja apa tujuannya nggih. Ketika kita semangat ke masjid apa tujuannya. Sing penting lillahi ta'ala nggih. Karena banyak sekali orang yang bekerja itu ternyata mereka itu setelah dapat uang nggo nyumbang bangun masjid. Nggih, kadang nggo nyantuni yatim piatu dan mereka tidak mental apa mang diberi, yakni mental memberi. Dan itu juga luar biasa nggih. Hal seperti itu juga luar biasa. Aja sing mbok ketokno mokor sing budal ning masjid tok nggih. Sing budal ning masjid tok. Tapi meskipun kerja keras ya aja lali ibadah sing kerja keras nggih. Aku mang ana cerita nggih, krungu wong-wong ngomong nggih. Krungu wong ngomong iku pas usum kemarin pas usum jenenge mretesi kacang apa? Gambreng nggih. Dadi ning nggonku iku sekitar nggonku ana wong gambreng tok murak-marik. Tok marik tok aduh-aduh jarene kok njojokan iso tok palang, iso tok aduh-aduh nggih. Ning nggone tempat-tempat sing banyu angel nggih. Mereka di antara mereka memang ada yang sudah terbiasa tidak sholat dan di antara mereka ada yang terbiasa sholat. Namun ternyata orang-orang yang terbiasa sholat nggih, karena gambreng tok waduh sing gak ono banyu ditakoki ternyata gak sholat. Ndak piye nek gak ono banyu kok ya gak sholat. Lah iki karena apa? Karena kurangnya masyarakat tentang nggih syariat Islam nggih, tentang syariat Islam, mudahnya syariat Islam. Mestine mereka harus tahu nggih, harus tahu ditakoki, lha wong awak dhewe buang air wae gak iso cawik kok ora ono banyu kan ngoten. Lho padahal di dalam ilmu-ilmu fikih ana istilah napa? Istijmar. Nggih, cewek nganggo watu kenek utawa diganti ora saiki nganggo tisu kenek. Nggih, pakai sesuatu yang bisa membersihkan. Nggih, istijmar itu sudah cukup, yang penting najisnya sudah hilang, sudah dianggap tidak najis. Seharusnya bisa. Dan juga pengganti air untuk wudhu pakai tanah juga bisa. Hal yang seperti ini loh kurang dimasyarakatkan nggih. Sehingga orang-orang yang pekerja keras itu gak sholat alasannya gak ono banyu, gak sholat alasannya najis, aku mang pipis gak cawi itu gak harus nganggo banyu nggih. Cawi gak harus nganggo banyu, nganggo batu kenek nggih utawa sesuatu benda yang lain misalnya tisu kenek. Sing penting ainun najasah hilang nggih. Bentuk najise iku hilang. Bar ngono terus wudu pakai tanah, sudah sholat saja selesai kan ngono nggih. Jadi ketika kita besok misalnya kita terpaksa di suatu tempat ya seperti itu, kita istijmar ya. Bahkan istijmar gak usah ngenteni terpaksa nggih. Misalnya gak ono banyu sithik nek istijmar sudah boleh. Nek istijmar iku cawi pakai batu itu sudah sah nggih. Sing penting bersih ngoten nggih. Iku karena apa? Karena kurangnya keterangan terhadap masyarakat umum nggih. Saake wong-wong ngono ku maune salat malah gak salat. Ya men disake wong dekne gak gelem ngaji masalahe. Angger wis rumah tangga iku rata-rata gak ngaji. Lah kita wae alhamdulillah untuk hidayah oleh Allah, untuk apa jenenge hidayah berupa taufik oleh Allah, wis keluarga lah, kebutuhan akeh lah, pekerjaan apa? Sibuk lah, isik iso ditakdir Allah belajar. Mereka itu kadang kan angger bar sekolah lulus nikah wis gak ono belajar blas. Nggih, nganggur. Bahkan ana cerita iku tanggoku juga nggih. Tadi ini ana cerita nggih. Dia itu dulu ku sudah ngaji di musola. Baca Al-Qur'an meskipun gak lancar sudah bisa. Ite-ite maksudnya iso wis rada roh paham munine alif ba di fathah piye piye iso. Lho bareng wis menikah nggih. Urung lancar tenan wis menikah. Bareng menikah cerita, aku saiki menyesal. Budal saiki budal ngaji kursus. Ning gone ustadzah khusus iki wong wedok, ning gone ustadzah khusus njuk marahi maca Al-Qur'an. Wis tuwek nggih. Wis tuwek. Aku menyesal nggih. Mumpung isih urip aku belajar maca Al-Qur'an. Dene apa jare ki biyen aku wis tau ngaji sajane. Tapi ketika aku wis nikah sing tak pikir mung mergawe tok. Wis pokoke mergawe, sing penting oleh butuhan mergawe wis gak maca Al-Qur'an, gak kepikiran, salat gak kepikiran. Akhirnya wis tuwa ditinggal mati bojone mati dia lagi sadar saiki belajar ngaji. Ya, ternyata alif ba sing biyen wis roh di Fathah piye dikasro piye saiki lali Pak Isan. Lali pletas ilang pletas. Tapi alhamdulillah isih entuk hidayah bareng wis tuwa isih belajar isih gelem belajar dan tidak malu.
Oh, alhamdulillah itu termasuk hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang dia sudah hilang yang lama ternyata dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu mungkin dikarenakan hatinya yang baik nggih. Hatinya baik yakni dia kayak apa? Cinta terhadap ilmu. Mungkin ana wong ngaji meskipun dia gak ngurusi ngaji, gak ngurusi ibadah, ana wong ngaji dia tetap seneng. Itu termasuk untuk hidayah itu akibat dia masih tidak membenci orang yang berilmu. Mulane bahaya membenci orang yang berilmu, membenci ilmu itu berbahaya. Bisa jadi tidak mendapatkan hidayah di akhir hidup. Lah orang ini memang kayak gebian karo wong santri tak dulu seneng, karo aku be yang seneng padahal wong gak salat gak apa dulu. Nah, tapi akhirnya untuk hidayah kanggone Allah Subhanahu wa taala. Mulai meskipun cinta tok masyarakat itu anggere seneng mbek wong ngaji, seneng mbek wong ibadah itu termasuk satu poin bisa jadi itu menjadi penghantar dia mendapatkan hidayah di ujung kehidupan mereka. Nah, pokoknya wong anggar gak muring-muring gak marah-marah mbek wong ahli ilmu wis poin itu termasuk jane. Wis poin. Lumayan. Nah, mulane kita harus husnudzon ya terhadap orang-orang yang seperti itu. Mungkin hatinya baik itu nanti mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan-jangan kita sendiri sing ngaji terus atine dadakan elek. Bisa jadi nek atine awake dhewe elek, gak ikhlas, riya, pamer dan lain sebagainya. Atine elek ngremehno wong liya bisa jadi menjadi suul khotimah. Mulane kadang sing wis ngaji ku malah lebih sulit untuk menata hati. Termasuk ulama itu sulit juga menata hati. Ulama yang ahli ilmu ku nek nata hati masalah riya mereka bilang ketika aku hilangkan, aku tepis riya tersebut akan datang lagi. Ketika ditepis datang lagi, seperti itu. Kita harus selalu waspada tentang penyakit hati. Ngoten ya. Sekarang kita ganti bab. Yakni babul infaqi mimma yuhibbu wa minal jayyid. Babul infaqi utawa iku bab mertelake tentang infak, yakni nafkah. Mimma saking bondo nggih. Yakni sesuatu berarti berupa bondo nggih. Yuhibbu kang demen sapa man ing ma. Jadi infak nginfakno bondo sing disenengi. Wa minal jayyidi lan saking bondo sing bagus nggih. Yakni perkara kang bagus. Jadi infaku nek iso sing apik. Aja wayah panen pelem sing dikene wong sing bosok-bosok sing benyu-benyu sing apik gak dikekno. Terus piye sing benyu kok piye? Lah ngono nggih. Terus dienggo apa? Dipangan ra ngentekno sing benyu. Misale ya carane dikekno tanggane misale apa kei sing apik terus sing benyu nggo imba. Iki lek timbang nganggur gak kepangan diimbuhno. Tapi sing tetep sing apik sing disenengi dikekno juga. Aja sing elek-elek tok ngono. Iku nggih. Mergo semakin sampean gak seneng sesuatu yang mbok kekno semakin gak ada pahalane. Wong kowe dhewe wis gak seneng. Ngono. Sok nggih, semakin gak ana pahalane. Qala Allah taala kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. La tanalul birra. Lan tanalu ora bakal mekole sapa sira kabeh. Al birra ing kebagusan. Yakni nek donya ya berupa rizki dari Allah yang rizki tersebut membawa kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku albir nek donya. Nek akhirat apa? Surga nggih. Yakni cara ngene tidak akan mendapatkan surga, ngoten nggih kenging. Dadi nek cara akhirat surga, nek cara donya ya rizki yang membawa kita kepada ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi sampean ora ngarah rizkine sampean niku membawa ning dosa kepada Allah Subhanahu wa taala ketika sampean mau melakukan ini. Lan tanalu ora bakal mekole sapa sira kabeh albiro ing kebagusan. Yakni kebaikan yang melimpah baik dunia maupun akhirat hatta tunfiqu sehingga nginfakno sapa sira kabeh mimma saking sesuatu tuhibbuna kang demen sapa sira kabeh ing ma. Jadi sampean gak ngarah oleh kebaikan sing melimpah nggih baik di dunia maupun akhirat, kebaikan yang dimaksud Allah, kebaikan yang mengajak kepada ridho Allah dan menuju surga, sehingga kita mau menginfakkan harta yang paling kita cintai. Tahu gak sampean, sing mbok senengi ta mbok infakno. Sing paling disenengi bukan harta yang terbaik, pokoknya sing paling mbok senengi. Tunggale aku tak contohno misale ya, ana wong ana bocah rada gak patek waras njaluk misale pas ning pasar aku.
Aku buka duit 2.000-an. Pe tak kei 2.000 kan, ana sing 2.000 lencu, ana sing 2.000 apik. Iku tak pilih sing apik, muga aku seneng sing apik ngono lho. Nggih, iku juga wis sudah menjadi satu poin. Aja golekno sing lencu mboten, kae kan gak seneng kuwi. Mesti yo nilaine padha, kan padha 2.000-ne. Cara mbok tukokno ya kenek sing lencu lah. Tapi kan sampean seneng sing apik, sing srit to? Nggih mboten. Nah, iku tak pilihno sing apik. Jarak kula, muga kula ngamalno ayat iki meskipun 2.000 lah tak pilihno sing apik. Iku muga aku sing seneng sing apik iku. Nek tak susukno wong kan biasanya sing elih sing tak susukno. Kan muga aku seneng sing apik. Mulane sing apik bukan berarti yang terbaik, bukan. Nggih. Sing paling disenengi bukan berarti yang terbaik. Utawa buka apa amal kotak ana 5.000 ana 2.000 mesti iki sing 2.000 sing mbok senengi sing ndi? Sing 5.000 kan ngono. Kudu harus sekali tempo sampean amalno niku, aja ngantek gak sama sekali. Rugi sampean ning donya nek gak sama sekali sing paling mbok senengi kudu sekali tempo bukan gak mendino lah. Sekali tempo kudu sampean kaya misale apa yang kayak ide uang wis niat sedekah misale. Enek dhek ketan, enek dhek atusan. Sampean kan seneng sing atusan. Bahkan atusan gak apa-apa. Sekali tempo kudu sampean pernah berbuat seperti itu, yakni mengamalkan ilmu nggih. Mergo yang diharapkan ku akhirat nggih. Nek sampean gak pernah blas ya mbuh. Ya somben pernahno setelah krungu iki kan ngono. Pernahno nggih. Aku seneng jek iki wis kekno kan ngono. Kula pernah nggih. Pernah juga wis tak amalno bola-bali. Muga aku anggere maca ayat iki terus eling terus tak amalno. Aku di jam tangan loro iki, aku kan seneng aku. Ngene iku misananku jame apik aja ngono. Ya nyone bonggo aku ngono tahu kula nggih nate ngoten. Jadi memang kula seneng masalahe ngono. Padahal yo rega murah. Rega murah tapi kula seneng. Enggak harus mahal, senengku enggak harus mahal. Yang penting sampean seneng. Pokoknya harus sampean pernah ngamalno, aja nganti gak nggih. Nek saiki misale gong pernah, engko lanjutane ke depane nek ana sing mbok senengi kok ape mbok kena sing mbok senengi mang kekno. Nen? Lah monggo nek jenengan anu. Nggih, disenengi. Nanti nggih, mulane bandingane kita nggih dengan sahabat Nabi itu nanti di sini nggih. Bandingannya kita itu jauh sekali nggih. Ya sing penting sampean tahu sing mbok senengi mbok kena wong sing penting iku. Nah nggih. Kowe ndek sarung loro atau telu sing paling mbok senengi kekno, gak apa-apa. Nek sepeda motor sampean ndake kan ya ndak masalah. Kowe ndek motor telu sing paling mbok senengi ndi kekno ndak masalah. Oh kan ngoten. Justru iku mergo apa teruse Nabi sesuatu yang kita berikan kepada orang lain itulah yang milik kita. Nggih, yang milik kita. Kadang sing gak mbok kekno wong kadang akan hancur, kadang akan hilang, lenyap, bisa dicuri ulang dan nek sing mbok kekno wong pasti menjadi milik kita karena akan kembali kepada kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sing gak nek sampean gak tau ngkeki wong blas, gak tau nginfakno wong blas, berarti hartane sampean malah saithik ngono. Lan ya. Harus bersemangat. Surga. Heeh. Lan tanalul birra tidak akan mendapatkan kebaikan yang melimpah di sini isinya surga baik dunia maupun akhirat. Yakni nikmat dunia dan nikmat akhirat albir niku. Nggih. Nikmat dunia dan nikmat akhirat itu albir itu. Kebaikan di dunia dan akhirat. Kebaikan di dunia yakni apa? Nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah yang nikmat tersebut kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kebaikan di akhirat berarti surga gak ada lagi kebaikan di akhirat kecuali surga. Kan ngoten. Sehingga bir di sini ada kebaikan dunia dan akhirat. Ngoten. Napa? Ah nggih, pisang uli. Jadi yang terbaik dan juga yang paling dicintai. Paling dicintai tok meskipun enggak terbaik juga bisa atau yang terbaik juga bisa nggih. Milih tertentu dipilih. Nek sing elek mang imbuh wae nggih. Intine sing apik ngoten. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala nggih. Kudu nate lho kudu nek kula niku pas ngaji niki, pas bahas niki kula langsung tak praktekno. Harus iku mumpung nyawa iku isik sampean gak sampean nang praktekno ono kesempatan, ketika ada kesempatan langsung praktekno gitu loh. Nek gong ono kesempatan yo lain lagi kan.
ketika ada kesempatan praktekno. Wa qala ta'ala gitu sinten Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh amanu kang padha iman kabeh anfiku nginfakno sapa sira kabeh min thayyibati ma. Saking setengahe pira-pira bagus-baguse bondo kasabtum kang usaha sapa sira kabeh. Dadi sampean dikongkon nginfakno sesuatu sing apik-apik dari hasil usaha kita. Wa mimma lan saking perkara akhrajna kang ngetokake sinten ingsun Allah lakum maring sira kabeh minal adi saking bumi. Contone koyo Pak Carita ngetokno gedang iku mau. Ngono. Iku sing dari bumi Pak Carita ngono. Ngono. Lakum kedhe sira minal ardi saking bumi wala tayammamu lan aja nejo jarak sapa sira kabeh al khabitha ing nggih nginfakno ngekekno sesuatu sing elek. Aja mbok jarak ngekekno sesuatu sing elek nggih. Jadi al khabis sesuatu yang elek termasuk al khabis. Al khabis kok masuk apa iku masuk kita misalnya nang masjid jangan sampai kita iku berbau al khabis. Al khabis iku nek zaman Nabi sing diarani al khabis brambang. Jadi wong bar mangan brambang sak cara saiki bar mangan jangan kana brambange iku gak oleh mlebu masjid. Nek urung baune iku mau diilangno. Nggih. Intine bau tidak sedap itu gak boleh masuk masjid. Mulane enek sunah pakai siwak. Siwak ngeten iki. Siwak iki sampean bar mangan apa ambune gak sedap, mbok kenekno ilang ambune. Iki iso mateni kuman-kuman sing garahe tidak sedap. Padahal regane murah, mokor 10.000 bunggu bolak-balik ngantek isek angger gak ilang, kula seringe ilang. Jadi bau gak sedap iku hilang. Mulane gak oleh masuk masjid terus disunahkan bahkan sunahnya sampai ditekankan oleh Nabi Muhammad SAW ketika hendak sholat dan ketika berwudu misalnya dan hendak sholat ya. Ketika hendak sholat sampai sunahnya ditekankan. Sunah muakkad ditekankan. Karena apa? Karena ketika kita bau mulut, bau bawang atau bau brambang, barmangan misalnya itu menyakiti malaikat. Mulai sampai ngaji pun jangan sampai bau barmangan. Masuk masjid juga boleh. Dulu ketika zaman sahabat ono wong sing bau brambang, ya, masuk masjid diusir oleh para sahabat suruh menjauh dari masjid sampai Baki. Baki ambek Masjid Nabawi ada sak pira, Pak? Sing tau rono. Setengah kilo. Diusir ngantek setengah kilo. Gara-gara bau bawang. Lah saiki iki disimpulno oleh para ulama asal orang itu masih membawa bau tak sedap tidak boleh masuk masjid. Jadi sampean bau badan nggih, kecut. Ku sampean aja masuk masjid, ndak boleh itu menyakiti orang-orang yang ada di masjid. Nggih, menyakiti orang lain. Apalagi bau iler tangi turu. Gak oleh kok masuk masjid dosa dhek, menyakiti orang lain. Kula iku sering nek subuh, Pak. Padahal kiblat misalnya madhep lurus ngono. Aku ngantek ngene, perkara gak betah ambune mambu napa iku? Mambu ilere tonggoku pas awar salat. Nduk, padahal salat iki kongkon merapatkan barisan, merapatkan piye wong ambune gak betah. Mulane iki sampai cara gak memberatkan umatku terus Nabi wajib pakai siwak niku. Siwak iki sik mulya timbang siwak ngono iku kangelan sampai larang nganggo pasta gigi sik ilange baune iki lagi sekali set langsung hilang bau. Ya ngono. Dan pahalanya besar pakai siwak. Mergo apa? Malaikat seneng. Golek wae 10.000 wae kan ngono. Nggih. Jadi ngono, ya. Diusir ngantek tok Baki. Ya, zaman Nabi. Jadi ning jero masjid zaman Nabi seger melan dikon sunahe nganggo wangi-wangi. Jadi sampean misalnya kok kerja keringet sampean kudune iku yo pakai apa lah sekiranya menghilangkan bau, minyak wangi atau sampean saiki ana obat kelek gitu. Aja ora obat kelek ambune kecut. Rexona saiki ana gitu. Enggak boleh iku sampean intine sampean bau badan bau mulut, pokoknya sesuatu yang bau yang mengganggu orang lain, bau tersebut sampai masuk masjid itu hukumnya asal ya haram.
Ya. Mulane enakan wong akhir wapet to kaya apa, pundak plek pundak, sikil plek sikil gak ada masalah, ambune seger kabeh. Kan ngono, nggih to? Ambune seger kabeh. Dene gak gelem ngeplek aku dhewe bingung kadang nek subuh kadang. Ambune. Ilere sek katut mungkin baju nggo turu kileran isek dinggo. Iku menyakiti orang lain, dosa ngono. Akhlak itu harus dipakai. Kudu ngerti iku. Wong ambune saiki lho, ambune bawang, ambune brambang, mbek ambune iler betah ndi sampean ngambu. Lho kan ngono kan? Betah brambang, brambang wae diusir. Meneh ambune iler. Lho kan ngono kudune kiase ngoten, nggih. Meneh ambune iler. Ana neh sing gak disenengi sebagian ya sebagian orang memang gak seneng apa ambune rokok. Kadang malah rokokane masjid ambune sik rokok tok. Salat. Nggih. Nggih to. Lho, mambu wong ya secara umum kabeh nggih, baik perokok atau gak rokok. Terutama sing gak rokok, terutama wong wedok, kon ngambu bawang atau brambang, ambek kon ngambu bau rokok, betah ndi? Betah brambang. Oh, dhek mutisi brambang ya si brambang biasa wong wedok iku malahan. Nggih to? Mulane iku cara dikiasno yo ngono ambune brambang wae diusir ka masjid, meneh ambune rokok, haruse ngoten. Engko gak malah rokokan ning masjid. Oh, ngono kan. Jarene dhek seger. Ngilangno bau mulut ya iya cara kowe cara wong liya kan ngoten cara wong liya ngoten iki ya sing jelas bau yang mengganggu orang lain intine nggih nggih lha nggih yang penting jenengan harus jaga diri sesuatu yang mengganggu orang lain di dalam masjid itu haram sehingga cawis wae siwak gampang timbang sampean leren golek banyu bereng kan kesuwen kan nek siwak sampean bar marung langsung masuk masjid pakai siwak selesai wis gak mambu hilang bener hilang peletas sambu itu basin lu hilang ngono luar biasa toh nggih luar biasa nggih jenis khobas ini sesuatu yang buruk khobas itu sesuatu yang buruk termasuk bawang itu bau yang buruk nih. Bau yang buruk nih. Jadi khobas itu sesuatu yang buruk nih. Termasuk apa itu termasuk apa itu profesi bekam. Bekam dijadikan profesi terus Rasulullah kasbul hajjami khabithun. Profesi bekam itu buruk. Jika dijadikan profesi nggo penggawean. Nggih. Tapi boleh. Nggih, tapi boleh. Artinya gak haram, tapi buruk. Aja nggo profesi nek sampean iso bekam saja nek diopahi tampane tapi bukan profesi nggih. Nek gak profesi gak apa-apa. Tunggale ruqyah juga seperti itu. Ruqyah itu baik sebenarnya tapi nek nggo profesi juga gak boleh. Enggak ada para sahabat Nabi ruqyah dijadikan profesi. Mergo apa? Ruqyah nek mbok dadekno profesi sampean dadi dukun. Ya penggawean Pak, tapi nek sesekali tempo nggak ada masalah. Zaman Nabi sekali tempo saja, gak jadi profesi. Nek jadi profesi jadi dukun sampean mergo apa wong-wong ini wis kadung fanatik mbek sampean angger bosu mari, wis akhirnya tawakale ning ngene sampean. Nggih, tawakal. Akhirnya apa? Oh nek gak mbah jalak ra mari iki. Ya akhirnya Allah ilang. Nggih, mulane dadi dukun menjadikan orang lain berbuat kesirikan. Ngono nggih. Tawakale ngaleh ning gone wong sing tukang nyuwuk nggih uga ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong ahli suwuk iku nek tak jaluk wong sing njaluk nyuwuk diwarai suwuk dhewe ben ndonga ning gone Allah dhewe sehingga tawakale ning gone Allah dhewe uga ning gone tukang suwuk ngoten. Iku gak profesi mego nggih. Kemarin aku ketemu ahli ruqyah juga. Mungkin dia kerasa aku kan sering ngeneki tentang ruqyah gak profesi kan. Petuk kan dia cerita. Asline ruqyah gak profesi yo. Aku nek ngruqyah wong tak kandhani, tak warai. Sak bare tak ruqyah, terus tak warai, bar kuwi tak kongkon ruqyah dhewe. Nek ngono berarti bukan profesi dia sudah. Tak kira profesi, muga kan sering ruqyah murak-marik kan, tak kira profesi. Ternyata dia itu piye neh diundang, dijaluki, nah, tapi diruqyah setelah diruqyah wonge diwarai terus dikongkon dhewe. Sehingga dia menyebarkan bagaimana cara meruqyah. Dia bukan ruqyah mulane dia aja suudon nek ana wong sering ruqyah, wah iku dienggo profesi ruqyah. Belum tentu. Aku ketemu wonge ternyata dia itu gak tinggal profesi. Dia bilang sendiri neng aku, wonge sing njaluk ngruqyah iki ya bener diruqyah jenenge njaluk, bar kuwi terus diwarai,
aja nyeluk aku neh, nggo dhewe iki lho carane lho ngono. Dia menyebarkan bagaimana caranya ruqyah meskipun dia ketoke ruqyah terus kemana-mana, dia menyebarkan caranya ruqyah. Dia sendiri tidak memilih profesi, dia mempunyai profesi tersendiri mergawe dhewe sebagai servis orangnya. Ya kaya kula sebagai servis intine. Kinane ketemu aku. Ketemu wonge ngomong dhewe muga ndak kuwatir wis kuwatir nek tak darani profesine ruqyah ngomong dhewe ngono. Nggih nglalani ngomong dhewe. Ya, alhamdulillah. Oh, memang mboten profesi kok ruqyah niku kula nggih langsung ngoten. Ngoten. Gak profesi nek dienggo profesi gak boleh iku nggih. Dadi dukun dekne engko. Wong akhirnya bergantung kepada ruqyah tersebut. Ngoten nggih. Nggih, sebenarnya tidak apa-apa, tapi nanti menjadikan ketergantungan terusan. Nek lantaran saja ndak apa-apa, cuma orang awam rata-rata nanti akan bertawakal kepada tukang ruqyah tersebut nek dituruti terus, nek gak diwadahi. Kan ngoten. Bertawakale mereka lho. Nggih, nggih, bertawakale mereka. Nek lantaran ya bisa memang. Makan zaman Nabi juga boleh. Ada juga sahabat-sahabat yang meruqyah dan oleh hadiah, ya, oleh upah. Ada juga, tapi mereka hanya sekali, dua kali, sekali tempo saja. Setelah itu ndak lagi. Uga terus mendino tunggu penghasilan ndak. Sama saja dengan misalnya ngulang ngaji ini iso bukan profesi ngono. Bukan profesi sama saja. Profesi ini harus mempunyai pekerjaan yang lain seperti itu sama saja. Nanti menjadi tidak ikhlas semuanya kan seperti itu. Dan mulane diwarai dewi, diwarai langsung. Semua bisa berdoa langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Cukup pakai Al-Fatihah saja sudah cukup nih. Ya, pakai Al-Fatihah. Kemarin aku juga dijalui. Ya bener tak ruqyah ya. Cuma terus tak kandhani kan omahe ana gangguan kan. Ya, terus ya bener tak ruqyah tapi tak kandhani. Ora piye-piye asline omahe angger surup, mbok tutup. Nggih, setan gak ngarah mlebu maca bismillah. Tak warai ngono ben omahe gak klebon setan neh kan ngono. Kan ngono ya. Ora usah wedi mbek setan. Ora usah wedi mbek setan. Dadi nek surup omah aku ditutup, syariate kan ngoten. Mergo setan wae berkeliaran, tutup maca bismillah, setan wis gak iso mlebu. Tapi nek bener-bener ana setan, jangan takut. Kenapa? Setan itu aslinya lebih takut daripada kita. Kepada kita. Dia aslinya takut. Ketika ana setan nampak misalnya ngetoki sampean wedi, dia akan mengikuti terus, budak malah. Tapi nek sampean gak wedi, dia sing lari. Seperti itu, asar-asar para sahabat seperti itu, oleh mereka itu. Jadi nek setan jangan takut. Dekne mbok parani sik gak wedi dhek malah mlayu, nek ke mlayu dhek malah budak iku setan. Saged ya. Saged pokoke gak wedi dhek mlayu. Nah, iku kuncine setan. Nggih. Dibuka setelah maghrib. Nggih, mboten nemen. Enggak. Jadi maksudnya kan setan itu berkeliaran ketika waktu surup. Ya, surup itu dia mencari rumah yang bisa dimasuki. Ketika masuk, ya, ketika rumah gak ditutup dengan baca bismillah dia masuk. Ketika masuk dia menginap di situ, melok mangan, melok turu, nek wonge kelon mbek bojone melok kelon mbek bojone ngono. Tapi nek sampean maca bismillah mbok tutup pas surup ketika dia berkeliaran sampean tutup dia gak iso masuk. Ketika sudah maghrib itu dibuka sudah nggak apa-apa. Enggak, sudah nggak waktunya masuk dia. Nah, waktunya masuk kan waktu berkeliarannya ketika surup tadi. Dia sudah di tempat-tempat yang lain sudah. Di tempat-tempat yang sudah bisa dimasuki. Endi sing kena dimasuki sudah. Ya sekitar 10 atau seperempat 10 atau 5 menit sebelum maghrib, intinya waktu surup itu. Pokoknya sebelum maghrib nek kula biasanya seperempat sebelum maghrib wis tak tutup. Biasanya. Nggih. Seperempat atau 10 menit lah. Itu sebelum maghrib ditutup. Nutupe maca bismillah. Kesuwen. Urung surup niku. Pokoknya sampean perkirakan sing penting urung adzan maghrib sebelum itu nggih. Jenenge surup iku ya cara nek ning gone kene ngono ku ya sekitar 10 menitan lah. Nek ditutup. Lain lagi nggih, lain lagi nek keterpaksaan gak bisa nutup yen neh. Engko nek kirane anek wis
gak ditutup ternyata ono gangguan di rumah ya baca surat Al-Baqarah kan gitu. Surat Al-Baqarah sampai selesai dia akan keluar. Iku solusine nggih. Kula nek biasane iki kuwetara tenan nek ketika duwe anak cilik. Mesti puri anak-anak cilik nangis mesti. Nah kan ngono. Mergo wis setan mang wis kadung mlebu ganggu anak cilik iki mau. Nek ganggu wong tuwek gak patek ketara. Mungkin moro-moro sumpek, moro-moro kudu muring-muring seperti itu. Tapi nek bocah cilik langsung nek ketok nangis bocah nangis wae nggih. Mulane nek bocah cilik kok nangis wae iki jangan-jangan waktu surup gak ditutup. Mulane wong tuwek ge biyen niku sing dalam hal ini lho nggih, bener. Nek surup kongkon nutup lawang tapi ya maca bismillah kudune. Wonten to tiyang sepuh riyen wonten? Enten to tiyang sepuh biyen? Lah iku asline ana hadise. Nggih, ana hadise ambek kongkon nutup semua apa wadah-wadah makanan dan minuman ditutupi kabeh nggih. Ketika itu nggih. Seperti itu nggih. Enak to nek ngerti ilmune wis ora usah bingung-bingung. Tapi nek kadung masuk sampean baca surat Al-Baqarah sampai selesai insyaallah keluar lagi sudah. Dia terpaksa keluar. Seperti itu. Jadi wala tayammamu lan ojo nggih nejo sira al-khabitha nginfakno bondo ingkang ing bondo sing apa sing elek nggih jarak sing benyu-benyu tok pelem mbok kekno sing apik ora blas. Nah solusine ya mau sing apik mbok kekno sing benyu imbuhno nggih minhu saking mayane bondo tungfiku nak hale nginfakno sapa sira kabeh. Ngoten nggih Pak Carito. Gedangem pilih sing apik nek bogo nggone Pak Harjito. Sing apik sitok terusan iki Pak kuntingane tak elokno pisan timbang marah kepangan ngono. Dadi sedekah nek sampean mbok ikhlasno. Dipangan manuk, dipangan kewan, dipangan wong tetep dadi sedekah nek sampean ikhlasno. Nek sing nyolong tetep dosa kan ngoten. Tapi nek manuk sing nolong manuke gak dosa, dhek bukan mukalaf ngono. Ora ketetapan hukum manuke kan ngono. Bon. Anas radhiyallahu anhu qala. Jenenge saking Anas radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Anas iki. Kana ana sinten Abu Thalha radhiyallahu anhu. Iku aktsarul ansori luweh akeh wong Ansor bil Madinah ing dalem Madinah apane malan bondone min nahlin saking wit kurma. Dadi Abu Thalha paling akeh duwe bondo wit kurma ning Madinah. Dadi wong Madinah paling akeh kurmane iku Abu Thalha. Oke. Wa kana lan ana apa ahabbu amwalihi kang paling den senengi hartane Abu Thalha ilaihi mungguhe Abu Thalha, yakni bondo sing paling disenengi Abu Thalha iku Bairoha tanah Bairoha utawa Biroha tanah Biroha. Ning kono Bairoha atau Biroha? Bairoha. Bairoha kena Biroha kena. Wa kanat lan ono apa tanah Bairoha iku mustaqbilatal masjidi madhep masjid. Tanah Bairoha masjid. Tanah Bairoha kebun kurma. Kebun kurma jenenge Bairoha madhep masjid. Wa kana lan ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yadkhulu mlebu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ing Bairoha kebun Bairoha mau. Wa yasrabulan ngombe sinten Kanjeng Nabi min ma'in saking banyu fiha kang tetep ing dalem Bairoha thayyibin kang bagus, tawar, enak, banyune apik. Nggih. Dadi ning kebun Bairoha ana sumbere, ngarep masjid ana sumbere apik, enak. Nggih. Mengko sumbere nek apik ana sing gak kaya genane Amin jare gawe banyu sing ning gone mertuane sumbere elek, digawe akeh kapure to apa kan, terus budal ning dhuwur sing ning gone sapa Pak Dasmo. Nah iku banyune jarene apik. Banyu iku ya ana elek ana sing apik ngono. Lah iki kebune Abu Thalha Bairoha kebun sing apik, kebune apik, tanah strategis,
ana sumbere banyune apik. Sering diombe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki termasuk nggih termasuk dalil bahwasanya air itu milik umum. Nek tanahe wong lah ana sumbere sampean ngombe boleh. Nggih, boleh. Air iku milik umum. Nggih, diombe supaya sampean mlakune ndi ana sumberan, gak peduli tanahe sapa, mbok ombe halal. Keran nek wis keran ya beda, izin wonge nek wis keran. Iku ana meterane, ana anune. Iya, tapi tetap iku bukan masih sudah menjadi milik orang lain. Tapi nek sumber secara umum sumber mbah kali, mbah kalen, mbah jedingan belian, jomblangan ning nggone tanah iku milik umum. Nek wis nek kran wis ning pipa iku wis beda. Kan beda. Meneh wis ning kendi. Apa? Piye? Nyedot nggone tanggane? Ya izin ngono lah izin, tapi gak wajib bayar iku. Milik umum. Izin boleh ndak maksudnya. Artinya izin niku kan engko disedot entek to ora kan ana pertimbangane to. Terus. Ndak le. Semua sumber sebenarnya sumur bareng sampai nek ndek sumur dijaluki harusnya juga boleh. Tapi ya tetep sing bangun niku engko ana hak tersendiri, sampean izin ning nggone wong kan ngono wis dibangun kan ngono. Ngono gitu. Harus izin nek wis dibangun seperti itu ya izin karena itu tempat orang lain, tempatnya saja tapi banyune milik umum. Tetap milik umum, sumber itu milik umum. Milik umum apa wae kae? Air ana neh. Suket, mulane ngarit ning nggone Tegale wong lah rapopo agar asal gak suket tanduran lho ya. Suket umum, suket nek suket tanduran, suket gajah dicir kuwi yo ora oleh. Aja mbok dalil kuwi kok. Suket secara umum suket tumbuhan liar, nggih, suket liar. Nah, iku milik umum. Angger iciran milik umum. Nek iciran mboten beda nggih, milik umum ya. Pager. Yo iciran nek wis pager yo izin wonge. Misale ana Tegal Bero to ning Tegal Bero to ana tukulan macam-macam. Lah iku termasuk milik umum Grumbul milik umum sebagaimana suket. Tapi nek wis model iciran wis gak milik umum. Iciran kok. Suket apa neh kae api. Api itu juga milik umum. Sampean duwe korek iku mesti korek mlem tuku iki dijaluki geni kudu mbok kei. Api iku milik umum. Termasuk kategori semuanya itu milik umum. Mulane sampean nek ana wong ngarit ning Tegale sampean asal gak ngrusak tandurane sampean, aja peseneni, mergo sukete iku milik umum gitu. Nggih, tapi nek kira-kira ngrusak ya beda neh, ya elingno. Ngarit lah aja ngrusak tanduranku lek ya ngono. Aja mbok penging. Kandhani wae sing rapi kan ngono. Tuh. Jadi ning gone Tanah Bairoha mau ana sumbere enak, tempatnya strategis. Madhep masjid, tempat yang luar biasa. Nabi wae minum di situ kala ngendika sinten Anas. Falamma nazalat mongko nalikane tumurun apa hadil ayat apa hadil iki ayat. Ketika ayat ini turun, yaiku rupane ayat saiki ora usah ngenteni turune ayat sampean sak roe iki. Saiki misale roe ayat iki saiki nang praktek engko ngono. Ngono. Lantana lul birro nggih, lantana lu ora bakal mekole sapa sira kabeh al birro ing kebagusan hatta tunfiku sehingga nginfakno sapa sira kabeh mimma saing para tuhibuna kang demen sapa sira kabeh ing mak. Koma mongko jumeneng sinten Abu Thalhah ila Rasulullah maring Rasul Abu Thalhah terus teka mara ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sinten Abu Thalhah, ya Rasulullah wahai Rasulullah, innallaha ta'ala satemene Allah taala iku yaqulu ngendika sinten Allah fi kitabi ing dalam kitab Allah taala. Yakni turun ayat ing rupane ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wahai Rasulullah, Allah menurunkan ayat
lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa innalan sak temene ahabba nggih. Kang paling demen mali harta ingsun ilaya munggo ingsun. Wahai Rasulullah, harta sing paling tak senengi iku Bairoha'u, kebun Bairoha. Wahai Rasulullah, sing paling tak senengi kebun Bairoha ning ngarep masjid tempatnya strategis. Nggih, ana banyune iku sing paling tak senengi wahai Rasulullah. Lho, hebat ya sahabat. Langsung ngono, tanah sing paling disenengi. Wah. Wali surga Pak niki. Opahe surga Pak niki. Wes bareng ngono. Sing paling tak senengi wahai Rasulullah iku tanah Bairoha iki, strategis ana sumbere ngarep masjid. Wa inna halan satan Bairoha iku sedekahun tak dadekno sedekah lillahi krana Allah Subhanahu wa taala. Tak sedekahno wahai Rasulullah saiki. Tanah Bairoha sing paling tak senengi. Oh. Wah. Oh sing paling baik. Ora main-main. Arju lho iki lho arju ngarep-ngarep sapa ingsun birroha ing kebakuasane tanah Bairoha wa dhukhroha lan simpenane tanah Bairoha indallahi taala ana ngersane Allah Subhanahu wa taala. Njaluk balesan kanggone Allah Subhanahu wa taala sesuai ayat Al-Qur'an tadi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Jadi dia ingin menjalankan kebaikan yang disebut di dalam ayat tersebut. Fadho iya iku. Oh fadhoha nggih. Fadhoha mongko nggih. Mugi nyelehno sapa panjenengan, nyelehno apa maksude? Nggunakno sinten panjenengan ya Rasulullah wahai Rasulullah nggih. Mugi jenengan gunakno wahai Rasulullah nggih. Mongko jenengan gunakno wahai Rasulullah haitsu araka nggih. Ing dalem sekirane araka nggih. Paring pirsa dateng panjenengan sinten Allah Subhanahu wa taala. Wahai Rasul gunakno nggih sesuai sing diberitahukan Allah dateng panjenengan sing terbaik Bairohae kanggo apa? Terserah jenengan dari Allah Subhanahu wa taala. Cara ustaz saiki dikai tanah didoi tanah, iki tanah ngarep masjid iki tak sedekahno ustaz wis terserah jenengan kanggo apa? Wah. Wis nek ono digo pondok wae paling ngono. Atau dinggo nambahi masjidnya minta apa-apa mungkin Rasulullah mboten. Mboten niki Rasulullah. Nggih, dipasrahno ternyata malah mboten dinggo imbuh masjid. Jadi sing terbaik ternyata pada saat itu loh nggih, konteks itu loh nggih. Yang terbaik ternyata uga dinggo peluasan masjid. Tanah padahal perak masjid, halaman masjid nggih. Yang terbaik nggih. Ternyata apa? Nggih, lanjutane nggih. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bah iku bejo temen nggih. Dzalika uta mengkono Bairoha iku malun bondo robihun kang akeh bathine. Dzalika uta mengkono Bairoha iku malun bondo robihun kang akeh bathine. Wa qad sami tulan teman-teman ngrungu sapa ingsun ma ing perkara kolat kan ngendika sapa sira. Aku wis krungu nggih. Sing mbok omongno nek sampean niku iki mbok paling mbok senengi mbok sedekahno lillahi taala arep-arep kebaikan kanggone Allah Subhanahu wa taala. Wa inni lan satemene ingsun iku aro nggih. Ngerti sapa ingsun antaj'ala ing yen to ndadekake sapa sira ha ing tanah Bairoha fil aqrabina ing dalem sanak kerabate sampean dhewe. Iku tanah Bairoha iku dumno kerabatem dhewe. Lha iku termasuk mulyane sedekah ning nggone kerabat dekat. Malah ngono. Rasulullah lebih ngerti mungkin kerabate Abu Thalib lebih membutuhkan itu daripada masjid gitu. Nggih. Mulai sampean di harta akeh lagi tak kayak masjid atau tak kayak kerabatku. Delok kerabatem membutuhkan atau enggak ngono lho. Nek kerabatem isih butuh aja mbok kayak masjid. Luwih utama mbok kayak kerabatem timbang karo ning masjid malah ngono, Pak. Wah, yo luwih utama masjid amal jariah belum tentu. Nek batem iku ana sing kekurangan duwe iku luwih utama bakane batem timbang bakane masjid malah ngono. Lha iku lho hebate agama iku realistis. Ora kok terusan sing penting si arek sampun gede bukan, butuh enggak masjid gak patek butuh pada saat itu sing butuh malah batem dhewe kekno batem dhewe. Padha mek sampean iki ndek akeh misale batem koyo ana sing kere-kere ki ape mbangun masjid-masjid wis penake ngene. Nggih. Cara agama mulya mbok kekno batem dhewe malah nek batem isih akeh sing kere-kere lho.
Ora kok terus mulya masjid terus mboten. Kaya iki contone, yo ngoten. Nggih Pak nggih. Lho justru malah iki meskipun apa gak diamal jariah ning masjid dikena batehe malah untuk surga. Mergo apa yang paling membutuhkan itu batehe dhekne malah. Luar biasa ya. Nggih. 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 Utang wae gak dikei. Padahal utang iku. Nggih. Jadi kebanyakan memang salah kaprah orang sekarang ya. Orang kaya sekarang itu pikirannya nek dikek masjid mesti pahalane gede. Kan ngoten nggih? Nek dikek pondok mesti pahalane gede. Padahal dulure ana sing kiri, ana sing membutuhkan. Gak njaluk padahal dulure utang wae gak dikei. Mergo kuwatir gak nyaur ya carane nek kuwatir gak nyaur aja diutangi dikei le wong batehi kan ngono. Wong ceno gak mampu kira-kira. Wah tak awasi kita-kita gak iso nyaur, ora gelem ngutangi ya gak ngekeki malah. Yo nek ketoke mbok awasi kira-kira gak kelar nyaur ya malah kei to kan ngono. Gitu? Nah, itu kebajikan yang banyak. No. Kebanyakan ngoten nggih. Rati bantu lah nggih. Nggih. Lang tanalul birra. Oh nggih. Penting iku. Nggih, itu lebih mulia keluargane dhewe iku dikeki timbang kalau disumbang nang masjid itu. Luar biasa nggih. Pemahaman Islam sampai seperti itu. Gak egois agama Islam iku. Sing penting masjid itu digudhekno, tapi keluargane ono keteteran uripe. Gak bisa iku. Tunggale budal jihad iku, budal jihad nek gak ono sing ditinggal gak ono sing dicukupi gak boleh juga, harus ada yang ditinggal. Mulane sahabat Nabi nggih ono sing partneran, sing sahabat liyane iki nanggung keluargane sing budal jihad kadang ngantek ngono. Perkara apa nek ditinggal ngangguran gak boleh. Menyanyiakan keluarga demi agama pun ndak boleh. Ya ngono. Aja salah paham. Aja salah paham. Jarene agama iku nomor 1, ya bener, tapi agama memerintahkan nggih untuk ngopeni kerabat. Ke ngopeni kerabat itu juga menomor 1-kan agama seperti itu ngono. Nek gelem ngono asline yo wong kere-kere insyaallah gak sida kere. Itu termasuk metode pengentasan kemiskinan yang luar biasa dari keluarga sendiri. Karena semua keluarga pasti ada yang kaya, itu pasti iku sunatullah. Cuma sing kaya rata-rata nek ambek keluargane medhit, nek ambek wong liya lomo. Iku keliru. Mergo nek ambek wong liya dhek pamrih, nek ambek saudara dene kan gak masalahe. Nah, berarti gak ikhlas. Jadi lomo nem mbek wong liya kan rata-rata pamrih. Tapi nek ambek saudara dhewe gak ikhlas. Gitu. Mulane ya muga-muga tak dongakno nggih termasuk kula kembek sing hadir di sini semuanya termasuk orang yang paling mampu di antara keluargane, ben iso mbantu keluargane ben menjadi tangan yang di atas. Semoga seperti itu nggih sing hadir kan muga wis ngerti ayate, muga-muga untuk barokah ayat Al-Qur'an iki ben termasuk wong sing memberi daripada diberi nggih. Mudah-mudahan seperti itu ke depane nggih, mudah-mudahan nggih. Tapi tenan. Oleh dosa iku dia. Itu dikarenakan informasi ilmu yang tidak seimbang. Informasi ilmu yang tidak seimbang, yakni mungkin dia tidak mendapat informasi tentang pentingnya kerabat. Dia hanya mengetahui informasi tentang amal jariah. Sehingga salah berijtihad. Ngeten nggih? Jadi ini akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nggih, faqala Rasulullah Sallam, neng kene lanjutnya mang apa antaj'alaha fil akrobin nggih.
dadekno bondo miku tanah apa mau? Tanah kebun kurma nggih. Bairoha mau dumno ning gone kerabatem. Faqala mongko ngendika sinten Abu Thalhah af'alu nggih. Nglakoni sapa ingsun ya Rasulullah. Faqos samaha mongko bagi sapa Fakos sama mongkong bagi ha ing tanah Bairoha sinten Abu Thalhah fi aqaribi ing dalem pira-pira kerabate Abu Thalhah dindumno kerabate. Wa bani amilan anake pamane Abu Thalhah, anake pamane ya dikeki. Saking akehe ambane kebun kurma dindum kerabate dhewe sampe tok misanane. Misanan ya cara kene. Sepupu misanan cara kene. Heeh. Sampai misanane dindumi. Oh, luar biasa toh. Padahal misanan itu termasuk wis rada adoh. Tapi lah yo didumi iku termasuk kerabat. Roh misanane gak paten duwe dikeki kan ngono. Muga-muga sing ditakdirno kaya ngono muga-muga amin. Heeh. Ya mbok iku tergantung kadar imannya masing-masing lah ngono. Tergantung kadar imannya masing-masing nggih. Ya. Endi sing dikeki rejeki imane kandel ya iku termasuk rejeki nggih. Muttafaqun alaihi. Qauluhu utawi ucapane Anas nggih. Qauluhu utawi ucapane Nabi Muhammad SAW yaiku rupane malun robihun nggih, harta sing akeh untunge iku ruwiya fi sahihain diriwayatno ning nggone sahihain rabihun wa rayihun bil ba'i al muahadati nggih dengan ba nggih yakni rabihun enek terus babil ya'i al musannati dengan ya juga kenek titik loro rayihun rabihun riwayate dua nggih rayihun tegese bondo kang bali alaika ing atase sira apa nafuhu manfaate bondo. Jadi sing mbok kekno bate emang balik ning gone sampean gak ngarah orang ya. Balik iku balik berupa pahala besok di akhirat atau balik memang sampean malah digawe tambah lancar. Iku terserah Allah Subhanahu wa taala. Balik ning kene iso balik dunya akhirat. Gak ngarah miskin wong nek lomo intine ngono. Gak ngarah miskin wong nek lomo asline ngoten nggih. Wa Bairoha utai Bairoha iku hadikotun kebun kurma, iku hadikotun ahlin kebun kurma. Waruwiya lan den riwayatake bi kasriyai di kasroh yae biroha wa fatihah lan fathah bae biroha kenek Bairoha kenek. Nggih sampun teman-teman muga-muga kajian sing singkat niki memberi faedah yang banyak, memberi manfaat yang banyak, menjadikan kita lebih baik nggih, kita mungkin lebih dermawan dan lebih mempunyai mental pemberi daripada mental diberi. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.